sing ngembang kalyane penyanyi Bapak Haji Sukron Suwondo Blitar ki mau sapa ingkang setunggal menika Ibu Dwi Kurniawati pesinden sing pernah kondang pada zamannya dulu. Oh ngono ya. Ibu Dwi Kurniawati sing sepuh. Oh ngono ya. Kuwi biyen nalika dadi waranggana cilik isih SD tekani SMP pernah melanglang buana. Oh ngono ya nderek almarhum Pak Mantep, ya nderek almarhum Pak Anong Surata, penjane Bapak Sunaryo, ya Pak Surono, pokoke dalang-dalang seluruh Jawa Timur lan Jawa Tengah wis nate didereki dening Bu Dwi Kurniawati. Oh ngono ya. Dadi tau kondang pada zamannya saiki dadi tumpakane dalane. Oh ya. Ya, terus sing siji wis tidak asing lagi tumrap warga masyarakat di seluruh Indonesia. Ya. Pesinden sing lagi gencar-gencare lan kenceng-kencenge no. Oh, ngono. Lagi kondang-kondange cara kembang kuwi lagi mekrok-mekroke. Oh, ngono ya. Gendut Dimas Niken Salindri saka ing kota Kediri, Jawa Timur. Oh, ngono ya. Kepara ndengi entuk penghargaan nominasi penyanyi Jawa apa? Dangdut. Oh ya, tadi apa nominasi apa? Omong. Nah, menjadi cekal apa ini? Masih dangdut Solo Terambiar, Pak. Terambiar, jadi terbanyak penontonnya gitu. Ya. Diraih oleh Dimas Niken Salindri dari Kediri, Jawa Timur. Mula tepuk tangan buat putra dari Jawa Timur, putra dari Kediri. Oh, mana iya? Ya, kalau wong sak dunia, ini mau nanti gue kaya entek-entek ana ngopo. Iki mau gendut Niken iki sore mau wis video call utawa VC VC. Video call lho. Oh, ana video call. Video call karo mboke panggung kuwi sapa? Ya Bu Dwi Kurniawati iki nalika sore mau iki jek ning rumah sakit tangane diinpus. Iya, heeh. Kena radang tenggorokan sing mergo kecapekan, mergo kekeselan, heeh. Nipun to Bu, mungkin kula saged bidal napa mboten? Iya, heeh, ya. Ning nyatane dengan sportivitas yang sangat tinggi Wingi Genduk Niken Salindri iso menghibur kabeh masyarakat ana ing Pagu Kediri kene nok. Oh ngono ya. Walaupun ora apik awake ning disemangat-semangatke nyatane kiprahe suarane dinteni wong sak lapangan sing akeh semene kae. Iki mujudake konsistene Genduk Niken Salindri walaupun bagaimana situasi kondisi awake iki ora fit utawa awake lagi lara ya kudu menghadiri mergo nggondheni tembung saguh kuwi mau no. Oh ngono ya. Ya luar biasa ya bocah iki luar biasa. Jadi pancen nek nuwun sewu kena nggih pelajaran wong lanang-lanang. Iki ampuhe Niken Salindri cah Kediri iki. Kuwi tidak akan lepas dari doa orang tua. Oh ngono ya. Suksesi anak kuwi mesti saka dongane wong tuwa. Aku ngerti, aku percaya nalika Genduk Niken Salindri kuwi ana kandhutane Mbak Wiwin utawa ibune Niken Salindri. Kuwi bapake Pak Degleng, Pak Supono. Kuwi ora kendhak nggone ndedonga, tahajud pendak bengi, poso Senin Kemis ora leren, nyuwun marang kurbane Gusti Allah dadi anak sing hebat, anak sing kuncara, anak sing solehah. Lah ketika bojone utawa wong wedok iki meteng tuwek, wong lanang kuwi bojo lanang ya kudu melu tirakat men duweni anak iso muncel kaya Niken Salindri. Iki pengumuman nggo wong lanang-lanang kae nek pengen duwe anak sing sukses, anak sing hebat, kuwi nalika bojomu ki meteng tuwek, kuwi tirakatono poso Senin Kemis ora keri, tahajud ora keri. Lah ora bojone meteng tuwek malah ondolan.
Dadi anak sange diatur sange ditata. Oh, ngono ya iya. Mulai iki yang sangat luar biasa bengi iki nok. Ya, sesuai karo kesaning para-para ingkang lenggah ana ing Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur ya ya. Tenang kok nok, acung jempol kanggo Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur ya yang mengadakan pentas periodik utawa gelaring budaya wayang kulit kuwi digelar ana ing Jawa Timur kuwi wis marambah makaping-kaping ping berang-berang ya iya becik ana ing Ponorogo.